Assalamualaikum. Salam. Wah, dia Betul ya, apa kabar? sapi. Gampang ini. Korek. Ya zaman. Nah, kok niki mang beda pun diri. Dewi. Hah? Dewi. Mari kider. Kita apa? Lah saya pengusaha tahu. Pengusaha apa lah? Pengusaha ora di sepeda. Penai usaha apa ya? Lho. Kok Tambah takal. asli pengusaha gitu. Lek isu aku mijet. Mijet apa? Aku mijet. Kesani. Lah pengusaha tuh pijet. Tapi kan Lagi keliru kabeh. Kon usaha iki. Padha iki kan jenenge usaha. Kadang yo maklaran villa, calo villa iku guys. nggoriti yo. Samriti ini cedek. Pakai pasien. Lumayan, pokoknya wong liwat tak jekati. Mas lanang tak jekati. Supaya iso ngono mariku danan ngiyup nang dilan. Kadang ya nyupir perahu tangki ku. Nyupir perahu tuh tegi. Iya kirim. Perahu tuh nih sopo? Yo, kowe dhewe ta wong pengusaha wae. Lah pengusaha kok dan tukang pijet. Lho kan kadang ya mijet. Lisu yo, kadang dalam ketan barang gak mesti. Ini zaman ini tak kerja kok. Yo mata ini. Zaman tok ini iki. Biasanya saya yo. Ngomong. Lah kok padang ini mejoni. Sampe njaluk apa ya tunggu iku. Wah. Gak bisa tenang. Lah pengusaha wae rene nggo jajan ta kok. Kancang iki suwir tepet oleh-oleh opo ta opo. Pengen usaha apa tapi. Usaha apa lho? Wis bingung iki. Opo? Mau dhewe asline nganggur aku. Pas ndek ngarepku kaya sepeda pada sopo ya? Sepedaku ta, sepeda sopo? Sopo sepeda bareng. Oh, sepedaku karo ta. Awak ngene iki ngangguran tapi sepedake ta. Soalnya cerita ngendi? Ngono wae ta. Anu pes aku rene sini. Kono sepeda itu tak sili oleh pes. Tak gawe ngetro anakku pes. Kapan? Menisu sekolah. Sabtu. Yo opo yo? Ya serah pupu gawe-gawe nih. Kamu apa teman? Tapi meneh balekno. Jam piro? Yo tak karepmu. Ya kok ojo anu pes kok di mosok ngetro anakku sekolah. Anu, sing jam 11 ta jam 12 ngono lho tak balekno kamu. Ya wis ora apa-apa. Ya wis. Tak gone mari yo sepeda. Gon. Cocok oleh sepeda iki. Sing iki wes, sing ndi? Liyo sepeda sing ndi? Liyo. Iki yo. Kai ayan tadi duwe. Wes sabane Pak yo. Yo. Yo nih, Dok. Nyari mobil tak teko-teko. Opo ini balik. Barangan sopo kita mulai. Dewi. Weh. Lapo. Nah, ini tadi kok cokku kan teko-teko kata mulai aku. Itu kan tadi udan sampai terang di kat mangau. Hari ini. Hah? Hari ini. Di sini ngomongnya ini. Kat mang hari ini. Wah. Oh, anyar pamer sepeda. Iya ta, tas oleh. Tas oleh kapan oleh? Oh, nah ini. Wapi siasi itu mulus anyar 2009. Tapi kok gedekno apa kok dol? Lha kok ana sing gelem larang ya tak dol. Mulai ngono ku jaluk piro to?
Yo. Ini lho gak kasih nangkring itu kan te lebaran aja. Te pamer ta te podol ta mek pawedok liwat kene nganti ngenteni mokon jerene udan katere ini kok gak teko-teko e. Ya kok mesti gelem larang ta? Dong ta iki. Bandel piro? Kan mandi piro? Pasane ini yo pasarane paling yo 7.000. Ngawur ya. Kok 6.000. 6.000. Iya. Kalau ketemu 6.000. Kita lengkap Mas. Lengkap. BPKB ini kok di bank. BPKB ini sekolah Kak. Kalau lulus. Lulus. Sampai saiki pirang tahun kan. Goblok kan sekolah. SD. Apa sih ini kan dari barang ya, Bro? Moro. Tim mudik ya. Kamu mudik nanti ya? Udah lama mau di? Kan solusi mudik nanti mana ya? Omamu Dendi? Omah kelas ini kan Bandung. Wis mudik nang Bogor. Loh, lama aku nih Bandung di Bogor ya bisa iki. Ya, itu kan di Bogor, mau di Bandung. Ya, keluargaku itu di Aceh. Oh, kalau kamu di Aceh? Aceh. Kon lahirnya di Dendi? Di Bandung. Tidak dampit gitu. Tidak dampit ini lahirnya. SD ini? SD ini yo Sumiaji. SMP nih? SMP ini ya tetap Sumiaji. SMA yo Batu. Batu kan saya ini butuh duit. Butuh duit. Mang kita hitung piro? 7 juta gak oleh. Ojo 7 juta. Piro? Apa ta iso? 4 juta ya? 4 juta gak oleh. Lah mas jadi 6 juta. Saya ini kok belum ngomong. Sekarang ini. Kan ada bayar oleh ya? Tapi bayar sih yo. Hah? Bayar sih. Oh transfer ya? Iya nak transfer. Teman nih. Ya wis, oh nih. Tapi aku karena mulai. Ya tak tahu bayar sih. Oh. Ada ini ya, terang mulai ya. Yo. Kan di kontake. Wah, itu sepeda. 2003 gak ada kontak. Kena. Oh, ini. Loh, ya kan tak isi yo. Ya wis, kok terang mulai yo. Ya kene oke iki. Wah, tuh sampai kan ini kabel balik kan. Lah aku mulai iki opo iki kok? Masa ditinggal lho, Rek? Asu. Yo, gua. Pes. Yo. Assalamualaikum. Wih, Waduh, Rek. gile. Kok ini suara ketemu Anteng. Wis sepeda sopon. aku Sepeda sopon, Mas. nggo sepeda oleh tas wis Mosok iki. Delok. teko 4.000 men. Murah. Hah? Sepeda opo iku? Sepeda colongan ah. Mbok anake wong jeneng ngomongnya butuh duit ge mudik nang Bandung kono. Delok. Delok iki sepeda opo? Soalnya aku yo anu iki, lanang sepeda iki. Jalan sepeda. Loh. Iku apa dah? Kuwi iki, Dok. Lah kok nek tekan di iki? Lah iki tak teko kalbo aku. Waduh, iku arek rumput kok ngenani sepedaku. Duh. Jarine ngeten anake lah aku ora balik. Sampai saiki? Heeh. Lah iki mah ngomongi tak gedene tak transfer 4 juta. Oh, ruwet kok. Emang bisa dirundung. Mari ya. Teleponen akeh cacan. Ruwet tok arek yo. Iku sepedaku iku. Lah ngono iku mah wis tak transfer 4 juta ya Dalbo. Jere kate mudi. Lah ngomongnya tas oleh. Tadi sepedamu wis diselengingane. Iya ya ora men. Saulan jenenge terakhir apa? Kita sekolah. Terus sekolah sak bulan ra muli. Walah ngono ngomongnya butuh duit terus tak tolong. Walah. Kowe tak teleponi arek iki. Yo, kuwi. Ruwet tok. Halo, Tom? Kok endi? Ndok, Mas. Ya wis, tenan perlu aku pikon. Anu wis tak Sherlock. Ya tak Sherlock wis. Yuk.
Wah. Loh. Lah iki main coba sih. Waduh iki. Bahaya iki. Ngopo ya? Wis bapak wis. Loh. Yo, boy. Iya, kenapa iki kok rame-rame iki? Loh, aku Lagi jere pesen aku mang nabrak aku. tak berala jere sepeda cupes. Waduh, asine sing kiri iki awakmu, Bro. Lho, iso aku. Sajane mang sepedae dicet cik gak konangan. Ini ora gelem. Ngono ngomongnya ya. Aku butuh duit kok tak transfer ta 4 juta. Iki klirune awakmu kok sepeda ora dicet. Ya aku gak ero lah tak kira sepedamu. Waduh. Ya apa iki malian? Loh. Ya kok sing keliru. Lah kon ngomongnya sepeda iki kok selang dilu sampai saulan. Lah ya klirune kok ora kok cet sepedae. Aku ya gak ero lah tak kira sepedamu dhewe. Ini apa ya? Apa ini misale? Urusan polisi apa dimusyawarahno? Ngene wis. Lek urus dimusyawarahno, awakmu yo tak gepuki dhisik, becuk pes. Sepeda wis kekeluargaan ae. Kekeluargaan. Iya. Ora dhewe yo mesti tak transfer 4 juta. Nek semayani. Ora iso kowe kene semayani. Lah sing ngerti gorong-gorong duit. Lho, kalau tak transfer 4 juta kok ge nandi? Tek pisan. Kayak nanti. Kok ge nandi? Lah wenane tak gawe kulaan. Kulaan opo? Kulaan keong. Kok ge nandi? Bangkrut. Bangkrut. Waduh. Ayo nunggu pes. Nunggu tes. Aduh, Sepele, sepele.